Soan nggone Kanjeng Mami, guys. Biasa kiye ngliwati powotan pring sing cilik sing midioni anake ya, guys, anak wadon. Lah sing melu anak wadon tok, sing lanang ora gelem melu jerene, guys. Ya seperti biasa inyong parkir motor disit, guys. Ngarane engko bali ora mawi mutar-muter nak. Parkir motor lanjut inyong garap mowot, guys, mowot nang powotan pring. Ning ya mantan amba, guys, mantan dawa ki, guys, powotane gue kayak anake wis disit anak wadon. Ngisore kalen, guys, kalen mantan jero tapi banyune ora akeh. Jamane inyong cilik ki nggo kupak ya nggo ngising barang, guys. Hehehe. Malah dadi buka kartu kae biyunge nyong ninine nyong, guys, terus ngarit jentuan ning Rosa, pokoke nyong kalah Rosa malah ki, guys. Wis nang ngarep omahe Kanjeng Mami mlebu disit, guys. Assalamualaikum.